Selek. Horek. Jakate. Tenang. Konjeng. Kanji. Lah. Lah opo. Iki. Buta. Ne. Tujuh lagi. Jiro. Lah. Nggak. Lah. Jenggan wah tuh itu yang utro manik rojo diraku wah nanti jebas misal eh yo wah peparat wah ayo, yen aku istimewa kromo kaya mengkene ora mumbat jok kowe nguntal jagat ora bakal klelegeng. Wah. Ayo diwangi lho. Ayo lah nunjuk ke wae ngomong apa iki ngene jebok nganti jebos yo delan wah ala wah bedolan ha wah bedolan ayo wow ngapukoh ayo rarokah tanding lawan dedaku ramu ayo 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 wah ayo betul ramu wah udah ini deket gue desa mau renang ini tosok pamino lagi saya ini wah itu video enggak ya lagi tansek wah ah gue parah